Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa kafa wassalatu wassalamu ala nabil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman amin ya rabbal alamin. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man aqdama maulidi kuntu lahu syafi'an yaumal qiyamah. Amma ba'd, ma'asyiral muslimin hadirin hadanya Allah wa iyyakum. Wabil khusus ingkang kula hormati Pak Kuwu Desa Kanci. Kula bakal inget Dorpes inget Pak Kuwu barang deh. Kita jarang-jarang Pak Kuwu acara yang sampai mancing ngeken Pak Kuwu tetap terus nih. Sing sehat Pak Kuwu sekeluarga nggih. Berkah keluarga sakinah mawaddah warahmah. Nok retnoe moga-moga masuk perguruan tinggi negeri ya. Kemudian sukses olilah ya kayak pula emong. Nih SMA bakal belum gue laki kayak pula emong kurang ajar ke Pak Haji Sukardi dah tawan Pak Haji Dasuki sinten mau nggih nggih. Para saudara, bapak-bapak, ibu-ibu, alhamdulillah alamin kepanggi Mali. Kita berarti bakal kepanggi Mali berarti masih urip. Kita betul. Wong aris mati ku ya angel kita. Anak arane urip nih kene. Bakal anak wong arane urip aja diumumaken ning masjid, Bu. Aja diumumaken tajuk gawe keder. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun, urip mati. Kayak pengumuman ku sewaktu terus hari urip ya urip terjualani bakal mati ya tertahlili kita urip mati. Sholawat sinar salam bagi tetap timpakan dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulang karo sampean sing umah marani meneki Bapak Ibu kanggo apa? Kanggo nyeneng-nyeneng apa engkau kulaning akhirat. Man adzoma maulidi kuntu lahu syafi'an yaumal qiyamah. Sinten mawon capai Kanjeng Nabi Muhammad yang mengagungkan hari lahir kula maka bakale angsal syafaatnya kula. Amin. Di hadir tengriki insyaallah ikhlas nggih. Ikhlas nggih. Lamun ikhlas silangger kiai kowe maning kaya konon niku. Kula itu paling enak. Kula por saudara kelamunan Ihya Ulumuddin sing patang jilid kanggo ceramah kah? Ya 50 tahun gak masa pragata. Kita akeh sing bisa, sing angel ku apa? Bumbuwe lho, bakso para bakso kang siji laris, kang siji beli laris. Pripun si syafaatku maka ten por saudara. Sampai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yakunu mimbaru Ibrahim alaihissalam an yaminil arsh wa mimbari an yasarihi. Jadi Kanjeng Nabi Muhammad mengatakan para saudara engkau besok ki para saudara nanti iku mimbar terus mimbar boten Pak apa engko mas kula takon mani baca gelindingane pira nyang endok lamun dibuang dadi apa Bu? Endok lamun dibuang dadi apa? Ya dadi pecah. Engko duit bakal dibuang dadi pecah, dadi rebutan. Bahkan dok dadi pecah, bakal duit dadi rebutan. Ngetos mimbar, podium, pengimaman, angel temen jangan kita. Jare Kanjeng Nabi Muhammad besok ki para sederek apa? Itu ning sebelah kanan sing tengen ana mimbare Nabi Ibrahim alaihissalam. Ning kiri yang sebelah kiri ada mimbare kula sampai Kanjeng Nabi yang mekoten. Pripun je? Cuma jangan ngobrol bae cuma anaknya sampah kunku. Makanya minggir ditekoni itu. Wong hari ning bocahku seneng napa mboten Bu? Ning anak kederek seneng tak beli. Waduh beli.
saking senengnya ning anak kadang-kadang yang sampean bakal anak wadon ayu di alam ning wong duh bocah ku ayu teman siapa dulu wong ibunya wong ulangi bakal anak bocah wadon ayu di alam ning wong tuh bocah ku ayu pisan siapa dulu ibunya bakal anak kelanang bocah ku kaset pisan siapa dulu bakal anak keblesak ajangina ki gaweane Gusti Allah. Oh dadi bakal blesak Gusti Allah digawa-gawa sapa kungku sampean bakal blenak Gusti Allah digawa-gawa engkau bakal enak lalen ning Gusti Allah pada pe karo wong lanang ya termasuk kula beli ngomongi pakuwo beli bakal anak bocah lanang cilik kan nangis bocah cilik nangis kula inget anak tapi bakal nang wadon ayu lewat inget rabi biasa wong lanang kayak kono aja waras apa-apa ya Pak Kuwo semengan dah. Kita sama-sama sudah dewasa loh. Sampai apa? Kanjeng Nabi Muhammad meketen. Ngomongnya apa? Yakunu mimbar Ibrahim alaihissalam an yaminil aris wa mimbari an yasarihi. Engko besok para saudara itu besok memang mimbar saniki mimbar singgasane Nabi Ibrahim niku ana sing sebelah tengene aris ku singgasane Gusti Allah lah. Hari mimbare kulasi ana ning sebelah kiri wakila diucapkan apa para sahabat yang ngomongnya mekaten. Kanjeng Nabi anta afdalu min Ibrahim alaihissalam wal yaminu afdalu min yasar. Jare sahabatnya Kanjeng Nabi ari sampean iku lebih mulia tenimbang Nabi Ibrahim. Tengen lebih mulia daripada kiwe. Napa Kanjeng Nabi Ibrahim ana ning tengen sampean ana ning kiwe? Apa jawabnya Kanjeng Nabi? At-tariqul jannati min yamin. Dalane swarga iku sing apa? Sing tengene ares. Wa tariqun nari an yasarihi. Ari dalane neraka sing sebelah kiwe. Doli pripen Kanjeng Nabi. Engko bakal kaya kononku, jare Kanjeng Nabi iku isun molane ana ning kiwe. Akunu an tariqin nari kulai ki anani sebelah kiri kunapa supaya kulai ku angdur man yu'maru bihi min ummati fa asfa'ulahu supaya kulai ka weru wong kanci liwat sing dalam kiri tekepung ning kula dingin lho konon sampai semono barang kaya kononku ning sebelah kanan mau mandi swarga temen wis jelas-jelas mancing swarga barang sebelah kiwe ana seruntul we paku disetok ning Kanjeng Nabi arep menti ulune neraka aja neraka sampean swarga apa sebab sering upai doorpress ditanggi dadi katone perkara niku cilik tapi dadi gede terus paku bener wis arep di alam ning wong beli penting beli penting soal di alam tak beli aneh ngati contoh Pak wonten ning kitab Minahus Saniyah sampean lok beli agelang kiai anak kang selama ditarik tangane anak kang boten ditarik kita ari kang ditarik tangane maksudnya apa pun jauh duit tanganan ini dasar ka duit pada pisan karo kami rumah duit Pak tawadu kita anda sing ngerti tawadu bisa cerdas pripun Kang anak kiai di tangannya selama anak kang ditarik anak kang beli nah hari ini makaitan iki berarti kan kita wadu hebat kiai si beli jare Minahus Saniyah lamun suatu saat wong pada ngalem kabeh ikan si kiai dasuki si jari di tabung tangannya ku beli gelem hebat pisan krungu kupingnya ku ana wong ngalem to ningali ku ya nyong kita kuliah jadi durung tentu kiai kang ditarik tangannya karo kang beli kemudian posisinya yang baik mana durung tentu maning-maning ananing atinya itu kalau dan iku arane syafaatul uzma mumokoten jadi katanya sepele tapi nilainya luar biasa mulane wong itu tergantung sampean bakal wong bakal mati arane ilang beli arane ilang beli wong bakal mati wong lanang arane apa bakal mati almarhum bakal wadon almarhumah beda karo ayam bakal mati anak arane ini sampean dua ayam 70 anak arane beli kiarane Rokaya aja anak Rokaya kene anak Casmini
Ya arane Bambang misalnya. Ya ayam lakarane. Tapi ayam lakarane bakal mati anak arane. Contoh ayam mati toli digeprek arane ayam. Bakal dicari caranya ayam dicari canggih kan engkau bakal ayam apa maning ayam goreng digoreng jadi ayam goreng ayam dibakar jadi ayam bakar mulanya ke ayam pada ayam sing siji dibuang kali sing siji mancing enggak mancing cangkem ulangi ayam bengen anak lagu bengen si ayam pada ayam sing siji mancing kali sing siji mancing kuali lah si sok goreng ayam beli sok goreng iwak omadon bakal goreng iwak ku aja das karon das gua beli matang-matang sebab iwak ngobrol ya isku dipadekan keken tak kubu ya siapa cegunu yang hari itu tertakoni maning ari lanang karo wadon ibu sejen karo kana sejen pasane padha ari lanang karo wadon ku umure dawanti lah paku dua warna warga kayak konen pedih tembek ngaji toler di gawa-gawa masuk kukulan cinta jorok mulan gawang lanang bakal ngentut kumelung nah sebagai anak mike konon aja makanya dia nih makanya di kamera streaming gini banget sebelah suara teman tanggung jawab aku tanggung jawab aku laki wong lanang karo wadon iku umure dawa wong wadon napa sebabnya loro kan gitu asli gitu sebabnya loro lanang karo wadon umure dawa wadon sebabnya loro siji wong lanang iku tantangannya lebih gede daripada wong wadon contoh bakal usumudan gendeng em loro sing dandani lanang ta wadon petang randai telepon je baka anak apa ke gendeng lorot androk lorot baka anak gendeng lorot sing dandani lanang tawadon lanang toli kepleset tiba kang tiba lanang tawadon lanang kang mati lanang tawadon lanang anak beli kang tiba lanang sing modar wadone jika jero kaya mati napa sih lakinya tiba sih mati lo kaya anak taro kaya sorry Rok Allah baka anak listrik bermasalah kak setrum baru setrum iku setrumnya bermasalah sing dandani lanang tawadon toli kang setrum lanang tawadon sing mati lanang tawadon lanang mulane ake wadone tak lanangan kan itu iya tak ake rangdae tak ake dudae ake rangdae karo dudae ku aja bingan terus bisa susun baku ini tak sing aku lebih sing baruku lebih ini tak kang baru rangda karo beli mulane buku baka anak paku akrab karo lebih dicurigai sebabnya catatan rangda aneh nih lebih aja waris sampah-sampah nomor loro apa nomor loro sebabnya bakal wong wadon kaken omong bakal lanang kaken pikiran kita ini diterangkan wong wadon ngomong pimpira kah 20.000 wong lanang ping 9.000 asli contoh ki wong lanang ake pikirane wong wadon ake omonge wong ake omonge karo wong ake pikirane mati dingin di ake pikirane wingi ku ngobrol karo kula aja kin ku mati napa kaken pikiran napa sih rabina rewel pisan aja rewel wah mati laki bener wong akeh pikiran kalau aku rewel ku gelis mati wong kang akeh pikirane bari ka wong akeh omonge mati kula mati dingin kini panggung kelima berarti sangalas panggung maning kulaku sekiki ning Gunung Jati ngomong bae gelarane suri tapi wong kang akeh pikirane gelis mati itu ki bukan blingan del maning ki Bang blingan del ya
Tolibis. Iya ya. Minat nih. Itu kan. Sampean ki Pak. Ya, sejeneng akan paku blenak aja anak laki ini. Sampean ki lanang karo wadon laki rabi nunggang motor arep marani kulan keditang dudu cantilan si bring mana. Keditang. Pernah keditang terus Ibu. Adem bisa sampai nang utang miliaran gak enak engkan aku. Adem bisa nang kapal enak bisa kita. Lanang karo wadon boncengan nunggang motor marani kula lagi nunggang motor kayak konon ku anak rumah bagus pisan wadon ngomong iku Pak umaku bagus pisan iya jaya bapaknya ku gede pisannya Pak iya bagus ya Pak iya cete matching pisannya Pak iya gerbangnya bagus pisannya Pak iya anak tamannya ya Pak iya anak air mancur ya Pak iya waduh itu sepegel dikira-kira ngeliatin kamu ngomong baik iya sorry buku biasa baik ya. Tekan kana mancing rumah kula karo memek kursi selis baik kursi bagus pisannya Pak iya kayaknya ini nganggo jati ya Pak iya larang danya Pak iya hari kita cik boro-boro kursi hari anak tamu ngeliat komisi pisan larat ya Pak iya wis ragat balik ketemu karo umah mau ikut jepau Messi ya Messi masa umah karut kritis umah gede pisannya Pak iya terus sampai peragat tekan rumah mangan adus maghrib isya turu ngobrol maning ngomongnya apa Bu umah karo kursi umah karo umah sih pada umah karo kursi umah kuanu pisannya Pak iya gede pisannya Pak hari kita umah kaitan manusia dulu itu sang sarapnya iya waktu turu wadone ayo lanangnya bisa turu beli bisa mikir apa cocoknya sampean mikiri umah karo kursi maning Masya Allah sekiki ngobrol maning hari dipikir-pikir ya pakai duitnya sendiri ya umah bagus pisan tuh kalau kain pakai kursi bagus bisa nari pula kayak wadone turu lanangnya bisa turu beli Bu puyeng dasar sekiki ngomong maning masalah umah karo kursi mboke turu wong lanangnya bisa turu beli waktu Bu dina kepapat apa ambekannya sesek dina kelima bengek dina keenam ambekannya ngik dina kepitu innalillahi wa inna ilaihi rajiun gara-gara apa Je gara-gara kursi kakek kepikiran tadi kakek pikiran tadi kok gelis mati jadi ibu-ibu ke ibu bapaknya kayak ndak baik aja diomong ibu yang melas sampai penglungnya Bu ya plongo kayak gini mulanya wong wadon ki arian rumah kau dangdan sing rapi dangdan ki kula balik Arabi kula kok ayo bisa nduk kayak Syahrini Masya Allah busung takon bae ning wong setahun wedhus kayak apa Je? Kayak Syahrini bakal mesem kayak Laudia Cynthia Bella bakal ngamuk kayak Natali Sarah tapi bakal nangis kayak Aura Kasih luar biasa tapi rewel kayak sampai ngomong di peragat aja waras apa-apa bener nih hari kita makan kerebutan kaca senggol mana senggol mana tuh suwe bisa ndang gula ide lu apa mani kan dimek-meknya Masya Allah seragat pulang ngajar balik lumayan mesian aluyane bakal wong pasang ngajar pasang kondangan kita hari tekang rumah kula ini lo bakat ku mesi ayu nganggo daster bolong mah tadi kula kuno iki daster bolong ke kajatan go bae apa jawabannya daster lamun beli bolong manjing singci kami daster kan bolong wis sallallahu ala Nabi Muhammad sampai apa mau daster bolong wis ana maning sing akeh maca selawat man shalla alayya sapa bae ngiterangkan man shalla alayya mi'ata marratin kulla yaumin
Man sholla alayya kulla yaumin mi'ata marratin qadallahu lahu mi'ata hajatin. Sapa bae wong kang maca selawat ning kula unggal dina ping 100 bakal Gusti Allah ngupahi 100 permintaane. Sab'ina biha li akhiratihi wa salasina biha li dunyahu. Engko 70 engko ning akhirat, sing 30 engko ning dunya. Apa kepenginane sampean dipenuhi kabeh, akeh maca sholawat. Sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad. Engko rezeki akeh. Lamun dipercaya sekiki sampean maca sholawat ping 1000 aja bekah. Insyaallah wong pada tekan gawe beras. Ya ini oli rezeki, oli rezeki. Rezeki udah kalakinya matis tapi Gemuyu enak kok, renyah pisan masya Allah. Kayak ronge-ronge gini ya. Jadi begitu para saudara. Sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad sing arep kerja, sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad sing arep sekolah, sing arep kuliah, sing arep apa dolannya, sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu alaihi Muhammad. Mekoten para saudara. Wis, supaya apa? Senantiasa dihiasi kelawan sholawat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi Muhammad ketemu karo Uqbah. Sapa Bu Uqbah? Jare Kanjeng Nabi mau kaya ngomongnya, "Ya Uqbah, ala ukhbirka bi akhlaqi ahli dunya, bi afdali akhlaqi ahli dunya wal akhirah." Uqbah, istirahat pengen beli tepai beruni pula. Pai beru apa Kanjeng Nabi? Anak akhlak paling bagus, akhlak penghuni dunia kalau penghuni surga. Anak telu. Siji apa? Tasilu mangkotoa. Nepungaken tali silaturahmi ning wong kang mutusaken tali silaturahmi. Pripun sih wong maune ketemu mesem beli mesem. Ketemu maune gemuyu beli gemuyu. Dipareki lunga, diobroli mlengos, disalam beli dijawab, pareki umahe ditutup, iku arane mutusaken tali silaturahmi. Kulae marek dakatan dikayakonan, kulae nakoni dingin dakatan dijawab, iku arane akhlak paling bagus. Bisa mekoten Bu? Beli. Terus bisa apa sampean Bu? Bisa apa tuh kayak konon Bu? Ngeliwat kayak pula tim masak Bu. Utama masak banyu enak Bu. Lu mau koten Bu sedek dikawiti ning kula karo sampean ngalah kula karo sampean ikiranane nepungaken tali silaturahmi. Ari wong silaturahmi iku ndawaken umur. Pripun sih sampean misalnya dolan nang wong assalamualaikum waalaikumsalam jagong. Wis jagong enak kae kon sampean waktu wis sing kawitan sampai perangkat ditakoni. Napa sampean waktu bae ku? Ulaku masyaallah nih dokter wis minum lenga wis minum air wis misale. Tekan beli perangkat anu bae cek kae godonge anu je godonge blimbing bro kelor ke kadang jubul. Ngerti jugul ngerti kan jugul kadang gulang-gulang. Wadal ya wadal. Lu mau kota ikan bejek blimbing keris kan jadi kodok ya apa tuh ditinum toli waras bener mati gara-gara waktu toli waras. Napa sebabnya nepungaken tali silaturahmi. Si sering dolan mak, si sering dolan. Lu mau kota arane nepungaken tali silaturahmi. Lulu kutang. Kurungnya kutang singgahnya sih. Hari lagi acara kakaknya sih warga Paku Bu ayu Paku, masya Allah. Ini foto bagus bisa. Mulane gana, mulane apakah jare om zaman acara om bocah zaman sekian sih. Suket Jepang kanggo nambani yang di sawang tambangan ni godong jambu kanggo jamu I love you kepadamu. Ngerti I love you? Foto Facebook katone ayu kulite putih mesem gemuyu
bagus men lah arep dipae duit langkah kula ulang maning foto Facebook katone ayu kulite putih mesem gemuyu ning prapatan janji ketemu cumure pesek keleke ya hari mampu sih semangat iso kok mampu tapi dadi wae ngerti dadi wae la ilaha illallah ning medsos ning IG ning TikTok raya dia kira-kira barang ketemu ku apa cumure pesek sikirin jeber la ilaha illallah ana sing kae kono anak kono wis nomor 1 apa sih nomor 1 por sederek nek lungaken tali silaturahmi ning wong kang mutusaken tali silaturahmi. Nomor loro apa? Wa ta'fu man zalama. Ngapura ning wong kang nganiaya kula diomongi diampura. Anake dipukul diampura. Umay dikerataki ya diampura. Lakine direbut teman-teman diocok jaya dari sirawatun kita cakar aja bisa ngomong kayak konon kita ayo nggak hari tukaran lo beli peragat masya Allah wis apa ngampura lah kar ngampura ku angel kita kini ngampura tapi biar kalian biarnya di ngampura kita wis pokoknya ngomong apa-apa kita harus maafakan tapi biar kalian biarnya durung ngapura hari sampai wong sejene jaluk maaf sampai maafakan sih biasa tidak istimewa hari siapa wong sejene durung jaluk pangapura sampeane wis ngapura iku arane akhlak bagusnya dikira-kira kang terakhir apa ulah karo sampean akhlak paling bagus ku apa ulah karo sampean waktu timan haoma ngupai wong medit ayo siap beli ngupai wong medit wah tuh waka temen cocok cirit kayak apa nanti dipai-pai bertuman baik ini tak lo alamun sampean karo tangga mau sampean ngupai sayur asem atau ditanggain ngupai sayur sabrang ya biasa kayak konon sih saling mengunjungi saling ngupai kesi wong medit dipai mulane por sederek yang tertakoni sampean wong bakar mati ngomongnya apa arep mati innalillahi wa inna ilaihi mati kok bakal innalillahi kok sepakat mati ya ayo wong bakar mati ngomong apa krungu beli kabari ayo bu kabeh ki ngalami mati durung sih ya latihan sedikit bukan latihan ki buku ngarep mati ngomongnya Rabbi laula akhortani ila ajalin qarib fasaddaqu aku minas sholihin. Ya Allah, ditunda mati kula padu semenit bae. Ditunda kok dingin Gusti Allah kok dingin. Arep apa? Arep sedekah dingin. Dudu arep umroh, dudu maca Quran kono kah? Dudu arep mana-mana rabi, dudu arep apa? Arep sedekah dingin. Sebabnya apa? Sebab ari sedekah iku high effect. Jare bahasa kerennya apa? Efeknya luar biasa. Sampean salat kan kanggo sampean bae. Nggih tanggi, sampean haji sampai tuntang haji ya sampean kanggo apa? Sampean bae. Tapi bakal sedekah ganjaran kanggo sampean wong sejene melu ngrasakaken. Udah dimulai sithik kangkeng sedekah, Bu. Bener, sedekah. Ada istilah one day 1000. Sedina 1.000 bae. Iya sedina 1000, 10.000 kah? Bakar 20.000 ya 2.000, 30.000, 3.000. Iku padu sedekah kue bener Bu. Ya kayak mau paku 50.000 maning 50.000 berarti pirang ewu Bu. Ning kana pira ning kene pira kue arane sedekah je pamer kanggo ngedede sampean supaya meluan ki model-model kurang kalau sampean ki lamun beli dia dipai bro ku yang lho kongko bae nggih tangki por sederek dadi Rabbi lo besok iki anak pintu surga arane pintu sahoya pintu apa lawang ngerti lawang ngono ana pintu yang sampean namun umal lang kalawangnya lang jendela mancing sindi ya kayak mancing bae lang kalawangnya lang jendela jelas sampean kudu
Dadi badekan bener paku salah ya sekali tingkah 6 bulan sampai menek salah ya wis bagian gak apa-apa kan penting urip ya Bu ya wis balik maning apa je pintu arane pintu sakoya ku ambae beli kira-kira to di wonge setitik sebab ini dunia ku wong kang disodakoi karo wong sodako ku akeh wong kang jaluk disodakoi hatta wong kang apa wong kang sugi kedingkah bahkan BLT tuh bakal beli kebagian merengut ya paku ya pusing paku mulanya bener bakal BLT apa tulis umaka rumah BLT rumah miskin kono supaya engkau rasa apa anak rasa ada orang mati ku benak pak yang sampean bakal mati ku ngomongnya apa ujung ucapnya ku baca syahadatku dia la ilaha illallah bu ari la ilaha illallah ku huruf jaufiyah apa jaufiyah ku huruf kan jero weteng kabeh la ilaha illallah mangap kabeh sebab apa kanggo memfasilitasi wong arep mati ku mangap ta mingkem mangap lamun lagi mangap tuh kon mingkem ayo je bismillah ya aneh kita coba asyhadu alla mingkem aneh dan kok kon Gusti Allah la ilaha illallah saking emane ni sampean arep mati ku mangap cangkeme dadi la ilaha illallah pasti mangap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah beli pada Muhammad itu la ilaha illallah bakar mati latihan mati ya bakar matiku por sederek aja dedonga latihan hari latihan ku bodohan dean langsung pengen kon latihan mati di kelem pengen langsung rupanya ulah gemong enak wah mati dingin ayam bemana standang mati guna wes la ilaha illallah bakar mati aja dedonga yang sampean bakar dedonga ke ya Allah kula pengen motor akhir dibagi loro apa dibagi loro ya tarto akhir dibagi loro apa nih Bu kula dedonga ya Allah pengen motor akhir dibagi loro apa bakal dipayu tak beli Gusti Allah yang kita sampean lagi arep mati kayak koron ya Allah jaluk pangapura di pangapura beli kali-kali lagi beli ya kan tadi mati ya suul khotimah mungkin mulanya kalau sampaikan wong mati kuman asya ala sayin ya mutu alaihi wong mati tergantung kebiasaannya wong kebiasaannya undut mati lagi wong kebiasaannya tukaran mati lagi wong biasa bahkan dangdut joget mati lagi bener mulanya kula karo sampean karo bakal beli bedini Gusti Allah bedini wong bakal beli bedini Gusti Allah bedini wong kisini wong beli wedi acan tadi ya beli peragat maksiat kudu wedi ning wongku nah kula ceritakan apa uyuta kula mati lagi sholat duha bapak tua kula mati lagi tahajud bapak kula mati lagi maghrib napa sebabnya mati lagi kayak konon ayo sebabnya kebiasaan yang kotor man asya ala syai'in yamutu alaihi no pengen baru beli mati kula kayak apa beli pengen baru ya ki mati kula lagi ceramah mati makanya di kamera viral nih penceramah mati di atas panggung bagusnya luar biasa husnul khotimah si Muma marani sekolahan SMA arep ngajar mati nih dalan mati bagus beli arep apa je arep muruk lagi ngajar nih sekolahan kaget mati saya nopobotan saya lagi muruk nih sekolahan balik si sekolahan marani umah mati nih dalan bagus maning jalan-jalan nih gagemol karo anak karo rabi mati kuliah aduh lagi ngomong anak rabi bagus kabeh man asya ala sayyid yaumutu alaihi dadi bakar maksiat ka bisa aja inget Gusti Allah maning wa model kula karo sampeyan masa inget Gusti Allah nindas kangane duit wae nita inget apa inget wirang wong lu mokoten mati lagi dikejar-kejar ning online mati lagi dikejar-kejar ning Batak bahasa sampean urip pikirannya arane suul khotimah maka apabila kula pengen husnul khotimah maka jalan yang dilaluinya harus bagus kayak si cerita anak wong arane Darpan kena ngaran Darpan anak durungnya ganti Darsi mana Darsin anak sing langkah sapan kena harus sapan sa aja Karsi mana Karsi nih Darpan wis pokoknya si ya kue lah si Darpan ini Masya Allah
uripku masyaallah Bu kabeh dosa wis kabeh. Minum arak wis, zina wis, gebuki rabine sering, ya, begal wis sering. Tapi arek husnul khotimah tanggae mati. Tanggae mati. Karena wong NU ora ya, tanggae apa mati tadi melu apa? Melu tahlilan. Sedina, rong dina, telung dina, seminggu oleh apa, Bu? Dari berkat apal. Wis oleh berkat ya ada wong kampung digawani umat dipangan kabeh anapeku segai dipangan lawe dipangan poci pipis apa maning gedang lara gudik larawan didik di karuan wis pragat kabeh anak kang durung dipangan apa kubu apa coba surat Yasin wis pragat kabeh surat Yasinnya dikepel Bu dikebet tapi belum bisa maca arane gatot kaca mata melotot belum bisa maca dikebet kayak si surat Yasin kayak surat Yasin kebet lagi ngebet surat Yasin tanggain nabu merecon betul kaget pisan mati geger wong Bu Masya Allah darpan mati bagus pisan lagi gepel Yasin iki arane husnul khotimah beli peranti gak Pak aja wala sapa-sapa Pak sampai semenek pula tuh ngalami mancing diskotik Pak Kubu kenapa gemuyu Bu kula sampai semenek tuh ngalami mancing diskotik Bu pengen kok dingin di Praga napa beli marani manaku Bu dudu wedin Gustomo model-model mental kula ku apa bukatan tekan kana mati pitung turunan anak kula nasib bebel enak kira-kira siapa kue kang montar ning diskotik ta padahal kana kagak ngapa-ngapain padu dolan bae padu minum padu apa mangan tapi mati ning tempat kang lebih bagus iku arane suul khotimah mulane kula karo sampean bakal beli wedin Gustomo wedin wong dirani uang makotan nggih Sallu ala Nabi Muhammad. Dia lagi apa Cak? Rebutan kursi. Lagi usum. Wes, apa sing wis para sederek? Niki arang Kanjeng Nabi Muhammad niku akhlake bagusnya beli kira-kira sehingga apa musuh-musuh Kanjeng Nabi Muhammad kang mau neselite beli kira-kira ujung-ujung dadi seneng gara-gara apa? Gara-gara akhlake bagus. Ingat boten mau akhlak paling bagus yang pertama apa? Nepungaken tali silaturahmi ning wong kang mutus silaturahmi. Yang kedua ngampurani wong kang nganiaya kula. Nomor 3 apa? Ngupain ning wong kang medhit tuh. Sengipli nih wong kang medhit. Wong medhit iki kan sing wong medhit tuh. Ora kaya medhit bisa dheweke sih. Ya wis pada medhit tapi wong medhit iku sengit nih wong medhit tuh. Aja bukan terang biar apa biar digawa mati yang buce kita sisi Gustomo kayak kalian jemedin nggak bisa ada syariat ada norma anak Quran anak hadis pula kaje wong belum bisa mesem mencari Gustomo kan nggak bisa anak Quran anak hadis kan Nabi ngomong mekotan ulama kiai ngomong mekotan dirubah nih pula karo sampean tuk setitik mulane porserek pula karo sampean anak pula karo sampeannya tergantung sampean wong didelang bu bagus tapi didelang anaknya wong tuai bagus tapi anaknya beli bagus maka pribe ya maka ya ikut cerminan wong tuai mulane pula pernah Said Nursi Badi'uz Zaman siapa bu ulangi Said Mursyid siapa Said Nursi Badi'uz Zaman ibu wong lanang pengen juga izah ngerti izah kemuliaan dengan wong wadon iki wong lanang di mana ngarepe tulas wong lanang bakal pengen mulia ning ngarepe rabi ngarepe anak loro siji apa siji rezeki kang digawa ning omahe halal nomor loro tangi luwih dingin sing wong wadon ayo dingin ndi tapi kedingin wong wadon lanang si turu kowe utani angot terus njaluk kopi ngita ya guter bae kayak kono sih wong lanang bakal pengen mulia aku apa tangi luwih dingin wong lanang nomor loro apa kang digawani umahe rezeki halal Said Nursi Badi'uz Zaman bu kiai ulama syekh sing apa sing Turki pinter pisan
akhlaknya bagus pisan. Jadi gurunya ku anu lah je. Kira bocahku bagus temen, pinter temen, akhlaknya bagus. Coba cung umay ning kanci jadi mana? Dikunjungi ning apa ning gurunya ku. Cung mamai menti di kaje mana arep meluku. Ngertos boten meluku? Apa? Gawa apa meluku ku? Gawa ke kebo. Barang mana kayak kononku lagi gawa kebo ku man koding ajeng pundi ajeng meluku je. Iku bu kebo siapa? Kebo bapaknya saya lursiku cangkemnya ditutupi kain baku. Ditutupi apa? Kain. Ditutupi jari. Ditakoni apa je? Ki kebo ditutupi cangkemnya ku. Bokatan mangan sukete wong. Oh. Bukan apa je? Mangan sukete wong je. Wong kang duwe sukete durung tentu oli, durung tentu itu tadi kula dipae duit kanggo makannya anak kula. Ya anak kula dadi wong kang beli bener gara-gara mangan kang beli bener. Iku ku suket kabeh kaya rido kabeh ya, Wak. Ini suket nang pinggir dalan dipanganin kok seneng kabeh ora ya. Are ku watir apa? Watir wong beli rido. Tadi kowe rezeki kula mboten halal ku sampai terang kono. Aja sampai wal kedoal beli sekilo, beli sekintal, beli ula, beli kadal, beli kasur, beli bantal, beli pasir, beli as, kabeh diuntal, kabeh kayak wes. Barang ibu sampai dua anak bagus pisan, je hebat pisan. Apa ibu rahasia kula kupa, je kula iku bakal arep nyusui Said niki ku wudu dingin. Ada lagi lolong kayak kan wudu enak. Ayo jam 3 bengi anaknya nangis wudu. Beli bisa. Tangi bengi kangelan, tangi bengi beli bu. Engkau bakal tangi bengi keluar apa pun ku. Marani kola, tas marani kola toli nguyu, tasan nguyu toli cewek dingin. Tasan nguyu toli turun kono sih beli. Cewek dingin toli pakai mancing kamar turu. Salaman, tapi hitung baik kula sih salah sampean ku salah bae. 3 kilo. Apa bu? Ya 3 kilo. 3 kilo mesti ditekan di. Singkane tekan perapatan. Mertapada nih. Singkane marani mertapada. Jamaah singkane marani mertapada. Ning jare Gustowo sira iki bakal husnul khotimah oleh rahmate kula jare Gustowo sebab apa? Sebab sampean jamaah mlaku ganjaran ning adoe. Lamun sampean uru ganjarane jamaah bu, pasti sampean jamaah walau kana habwan dakatan karo brangkang. Dadi lamun sira tambah ado jare Gustowo bakal ganjarane tambah akeh. Oh, paingan laki kula ngomongnya apa je? Mau kurang ado, napa beli kurang ado. Kali nomor loro apa je? Jawabannya mau kang bagus. Jadi dheweke iku jamaah lagi artis yang dikira-kira hari Mekah Madinah gua bakal jare panas yang dikira-kira 2014 kula mangkat haji kok sederek iku 42 derajat sehingga cangkem iki ditutupi terus gawa semprotan bu supaya aja dehidrasi. Engko bakal jare apa? Bakal jare artis ya sampai 10 derajat sampai menggigil sampai mimisan. Barang kue lagi dingin, lagi artis yang dikira-kira akhirnya mangkat nganggo klambi rangkepan. Klambi rangkepan kang bodol dokon ijabah, kang bagus dokon jero. Engko sampai ning masjid kang bodolnya dibuka, jamaah nganggo kang bagus. Ning tengah dalan ana wong ringku beli nganggo klambi. Napa sampean rumah arep jamaah aja. Itu napa buta kayak konon ku kula beli klambi. Akhirnya klambi kang biasa kayak dianggoaken ning wong kuwe. Diingki siapakan ning Gusti Allah dikatonaken sirah. Lamunan kang dikeken ning wonge kang bagus, sirah bakal ganjarane luwih gede. Dadi arep mati ngomongnya apa? Napa beli kang bagus. Dheweke mangan roti bu, mangan roti ana wong ngemis. Roti itu apa? Roti dibagi loro, siji kanggo wong ngemis, siji dipangan dhewek separohe ku. Jare Gusti Allah lamun kekeken kabeh ning wong ngemis mau ka sirahku ganjarane bakal luwih gede. Dadi apa kae bukan dilakukan niku lak karo sampean aja mang ajari mang pasti kabeh ga ana piwalese sing Gusti Allah. Lho Bu, mulane sekiku masyaallah Bu pangaran wongnya. Sekian luru wong bagus karo wong pinter karo wong bener ku angel taboten Bu. Angel dikira-kira mulai sekian dikawiti ning wong kanci. Blok apa carane blok apa? Cimudel, ciku. Banyu udel ku udel, banyu udel konon.
pusere kanci kun kene kita muga-muga kamu ya sing sugi tekai sing kene ngono sing soleh tekai sing kene engko dadi pejabat tekai sing kene wong hebat tekai sing kene kabeh arane puser konon dikawiti kula karo sampeyan telu mau nggih supaya karo tanggaku akur karo sedulur akur beli kira-kira kamu bismillah kita ya angel cok anak beta kula wong anaknya 10 wong tua sampean ngingu anak 10 akur kabeh nggih nggih tapi anak 10 ngingu sampean siji durung tentu akur mulai anak istilah apa sih emane wong tua segede-gede kelapa emane anak wong tua segede-gede upah segede kelapa maning pada baik kita segede-gede upah angel sebabnya kulan didik anak kira-kira bener ku angelnya kira-kira pripun sing mulai sing kula dewek awal-awalnya kasih kula lho mokoten Keranten niku para sederek ki muludan peringatan Maulid Nabi niki dimulai bismillahirrahmanirrahim apa akhlake Kanjeng Nabi Muhammad sing bagus ta ini diterangkan kana pribian laku Kanjeng Nabi Muhammad laku tegak nggih ta nggih bakal mertamu bakal mangan kang suwe sapa tuan rumah kang suwe kang terakhir kang tamu kang kebat niku akhlak arane akhlake Kanjeng Nabi bakal diundang nilinguk ke kabeh. Ari ki kula karo sampean masyaallah, anake kula karo sampean dolanan apa bae mau Bu? Dolanane HP pada tabeli. Mulane kabu maghrib ka padu maghrib be dijukut sampai isya ka. Maghrib sampai jam 8 ditutup be padu kuwe be kanok cuwe pun. Mulane Bu, bengian sampean bakal anake wetenge lara dia pakaken. Ya cambani di Korea. Nganggo apa? Minyak lantung karo apa? Karo bawang. Nggih nggih. Minyak lantung karo bawang bismillahirrahmanirrahim tadi waras. Nyung sampean ibu-ibu zaman sekiye bakal anak kelaro keteng pribe. Njukut HP. Cepet sembuh ya sayang. Sayang patak lelet. Yung bocong tengelara jadi cepat sembuh ya sayang. Ya angel kan kayak kok. Ini tangki Bu. Jadi pikirannya kurang berbagi-bagi ngapa nih dunia apa? Nih akhiratnya langka. Loh, anak wong takon kula kanje. Pribaya kan kira-kira kula kan cepet suki itu pengen munggah haji. Cara kula ku gampang. Pribaya gampang ya kan. Anu bae jare kula ku maca surat Waqiah. Pira ping 40 sedina, toli 40 dina. Kowe beli suki tak? Ya suki ya. Wis 40 dina maca surat Waqiah ping 40 kau barang teka maning kula kang je wis 40 ku masih melarat bae sila raya lain barat jadi kula ganti maning surat Yasin ping pira ya ki 40 pirang dina ya 40 dina maning teka maning masih melarat bae aduh sampean ku kebel temen jare kula wis kene bae surat Waqiah bisa surat Yasin bisa ganti surat tanah jare kula gua gak bisa makan haji di burung jadi pulang detongan nih Gusti Allah pengen mobil beli Bu pengen takon paku pengen mobil beli pujian yang maka Serena Yaris Suzuki Xenia Mitsubishi Soluna Jazz Honda City Avanza Mazda Vivi bisa pirang mobil gue telulas masa jalur telulas beli siji-siji acan ulangi Serena Yaris Suzuki Xenia Mitsubishi Soluna Jazz Honda City Avanza Mazda Vivi bisa bisa maning bayar dulu di mobil wis tadi beli bisa Arab beli bisa dongai beli bisa kita ya wis nganggo Jawa nganggo merek mobilnya penting gue nih sampean engko oli mobil sebabnya apa karena Gusti Allah udah uni astajib lakum lamun sampean dedonga pasti oli ku aja beli ngandel nggih wis aja beli ngandel aja bang aja rimang loh tadi kulo para sederek mulane apa para sederek Kanjeng Nabi Muhammad niku para sederek
iku diantara bakat pegawaian Kanjeng Nabi, bakat pegawaiane iku masih bisa dilakoni ning lakine ning dheweke. Kanjeng Nabi Muhammad lakoni contoh apa? Jahit baju, apa maning beneri sendal kang rusak kan dijahit dhewek. Karena apa? Karena masih bisa dilakoni ning dhewek. Kadang-kadang rabi diteter bemelasen dikira-kira kita sing sampan dia wong wadonnya sing sampan pokoke apa anaknya sampeane sampan aja wara sapa-sapa ya gua aja wara sapa-sapa wong lanang kita lagi ngomongin wong lanang aja ngomongin wong wadon lagi ngomongin Pak Guru ulang isi pengajian ning SMP Sisukan Sukan sampai turun tekan kananku. Selamat datang di Haji Ahmad Zuli Adam Tola'al Badru alaina min saniyatil wada wajaba syukru alaina mada'a lillahi da sallu ya alal falahi wamdahu zainal mila man sarafil laili hawqa wa ataqa bil sabah diiling dokon kena kayak ora ya ana jaburane ana apa lengkap balik digawe parcel digawe apa tekang omah aja wara sapa-sapa. Iya wis. Ditakoni Nabi kula kok ana banyu beli wong wadon lakah. Napa sih gase entong gimana? Gase entong. Ki kula lagi ngomongin kula Pakku, beli ngomongin Pakku beli. Gase entong galone sih, galonnya langka. Tadi beli beja tuku mana? Tadi jasa di dokon, sorbane di dokon, jukut motor bu, ning tengahnya galon sebelah kiri gas. Waduh, perongkolannya dikira-kira. Yang ngomong karena tolak al-badru, tukang ngomong tukang tuku. Gas karo galon, masya Allah, kita tega temen ya, wadon ya. Anaknya kula loro blongo, karena suaminya terdolimi. Udah ya, mangkat mana balik, maning. Bisa ongkong baik biasa. Dugal takut bu. Ya duga ngati bae sebab lamun tukaran kono anake kula mlongo kabeh bakal anake kula melu kaya kula maning. Iki tanggi tukaran dan disimpen bae. Sekarang anake kula bu kelas 5 MI bocah wadon ngomong apa? Saya kalau punya suami seperti ayah, kuarne tedan. Jare anake kula kang lanang kula lamun dadi laki kaya ayah, sabar. Lamun didalilin anake kula mangsa manjingan yang bocah aja. Didalili wala takul lahuma ufin wala tanharhuma ya mangsa manjingan yang beli ngerti tapi apa teladannya pula karo sampean di rumah kadang-kadang dodar lanang karo wadon tukaran lanangnya anaknya liwat suntul setan gimana anak buru-buru di setan nampak no? Iya tak lagi tukaran kalangkan kesalah-salah anaknya langkah salah sama sekali gitu siraku masya Allah dasar wadon desa lanang bendul ngomong baik kayak kono anaknya seruntul setan langkah urusan apa di setan lah ini namanya bocah pengung kayak kono siapa siapa kok beda ngertos boten baru sederek iki aran apa pentingnya pula karo sampean merubih wong arep mati napa iki ahli Amerika si profesor Amerika bu kayak korban 5 menit maning asli Pakku 10:30 ning Amerika bu wong iku profesor bu profesor di atas doktor profesor ditakoni prof ari mati ku apa profesor ditakoni mati ku apa beli beru kita durung ngalami mati prof ari mati ku apa beli beru akhirnya si profesor ini profesor dokter ya profesor dokter akhirnya apa ngubungi ngubungi rumah sakit ditelepon KB dihubungi akhirnya ini rumah sakit tuh pernah beli anak wong mati urip paling pernah pirang dina anak kang 3 dina anak kang seminggu anak kang 7 tahun arane mati apa bu mati suri engkau bakal melek maning arane apa delap ya kan ya ngertos delap bu aran delap mau mati teluri maning arane delap dikumpulkan Pak Bu satu wong kang mati suri mati koma di rumah sakit Pak Bu dia apa disurvei dipelajari ditakoni siji sira lagi 3 dina mati kah anak apa nih kanai sila lagi seminggu mati kah nih kanai kayak ngapa sila lagi 7 tahun mati nih kanai kayak ngapa cerita makaitan pak kula lagi mati kules baik ruhe kula metu kah kula weru
begitu les metusin jasad ngiringane kula rabi kula nangis kula weru anak kula nangis weru tangga-tangga pada weru kula weru munjuk les besar saya munjuk kataku anak sengenge terang beli kira-kira tapi beli panas terang beli kira-kira munjuk maning toli apa peteng dedete beli kira-kira tambah munjuk kayak anak tembok barang kula des tekan kanan beli manjik kula meleh urip maning ditakoni wong satu ku pada kabeh dadi wong mati ku kayak kono nacak coba misalnya kan sih iya itu yang enak banget terus ini ya kuayang banget Hari ini kan mau tangi manis Pak Haji. ya mau itu jarang ini delap ya haji delap ya enak kau ini tuh ki wong naik haji be wong naik haji lah bu sapa bae kang mati nih karena kan oleh swarga lamunan sampean kan ditentukan kan tidak mati bani kan tak kuswarga gelem beli gelem pasti sampean ngomong apa engkau dingin arep apa arep didik anak-anak pula pasti alasannya pirang ini tangge wong sembayang lah je tajuk gue aku arep sembayang jamaah aku adane ben akeh kira-kira aja saya kayak encok lanang gitu Allah akbar bismillah turu maning gara-gara adane blender diganti adane kang enak istilah be adane kang enak supaya wongnya pada teka Allahu akbar adzan Madinah hayyalas sholat jengkele adzan di kayak biasanya enak sih enak hayyalal falah tambah enak layap turu maning jadi adan benak turu adan enak turu maning anak ning kene pirang gelintir kang sembahyang jamaah subuh ayo hari maghrib sipuku rada akeh subuh pirang kang imami bapak tua kang nabu kentong bapane gitu tadi makmume anak putune wis kono bae alhamdulillah bil alamin aja melotot biasa bae lu kok kono bu jamaah wong Yahudi wong kafir ku Pak beli wedi nih wong kula karo sampean ku beli wedi sampai lamun sampeane sembayang subuh kaya sembayang bada sing beli wedi sampean sembayang bada akeh beli hari Jumat langka nyong beli puasa beli apa cuma dicek ngecek je apa arpada istilahnya puasa beli nang beli je lah kau hubungannya je puasa karo ngecek jangan hubungannya pat-patnya ngecek je arpada bisa nih bada mau nih anak puasa masa jadi kalau cacok gigi bada soak kiki woku lah kau bilang puasa langkah apa tadi muni aku segigi bada siapa sih aku kayak kono bintang ibu aja waktu 12 teman baru kau suruh kopi mas sampai aneh gue lu bu melas kula kau sampai di akhlak Kanjeng Nabi kan jari Pak Kuba diimplementasikan apa sih bu? Implementasi apa? Terakhir pas setengah jam asli lima terakhir Pak Kuba pernah ning kroya ini sini keditan bu anak kuburan arahnya kroya apa? Ning keditan iku pernah anak uka-uka ngertos uka-uka bu uji nyali kah tahun 2008 mono anak tim barang kayak kononku anak preman wong jagoan boy pengen mancing TV Pak saya harus diwawancarai supaya saya masuk TV ya nggak bisa tidak saya nggak bisa kalau tidak akan saya obrak abrik kameranya karena diwawancarai Pak Masya Allah wongnya patoi si pitulas rambutnya dabang aku kalu diwawancarai di karuan nanti di kampung Pak Bang menurut abang kuburan ini bagaimana menurut saya kuburan ini sangat sumil sekali sumil itu apa Bang ya pokoknya kalau ada orang lewat ke sini ada suara pating kresek dari situ suara pating kresek apa ya bahasa Indonesia Kang bener ada suara pating kresek ya pokoknya kalau ada suara itu namanya sumil namanya ya, sumil jangan kon la ilaha illallah wis pos derek Kanjeng Nabi Muhammad
Abu Thalib mamangnya Kanjeng Nabi Muhammad arep ninggal. Jare Kanjeng Nabi ya ami mamang kula maca syahadat sampai pragat beli apa Pak? Beli maca syahadat padahal mamangnya Kanjeng Nabi. Jare Kanjeng Nabi aku, ya Allah iki mamangnya kula ngeloni kula bakal kula ditawuri ning wong diadang-adangi bakal kula diajeni wong dieloni butuh duit ngupaini kula. Tapi napa beli gelem manjing Islamku? Tuli Gusti Allah nurunakan Muhammad innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Muhammad siraku bisa ngupai hidayah ning wong sebab hidayah hak prerogatif saya. Jadi kula karo sampeyan ku sing marane menek mulane menek ana apa? Duwe hidayah sing Gusti Allah lho konon kubu. Kila mau berhidayah saya nak turun di TV bilang apa? Ikatan cinta. Iya. Kita mulanya menek ku apa? Diketukakan dikertegakkan bisa oleh pengajian Arab ngerti Arab beli Arab ikhlas Arab beli Arab antuk Arab beli pemokotan. Toli parane menek iku arane hidayah sing Gusti Allah. Al hidayah kasabi hidayah ku kaya srengenge Bu. Yang sampean lamun ning jero omah bae ya, ning jero omah peteng lakana srengenge toli ning jero omah bae kenang srengenge beli toli beli kenang srengenge ya metu. Sampai ingin dapat hidayah, pripe dikejar anak pengajar ngejar, anak pengejar, anak kiai ngejar, dikejar hidayahku, dirain kula karo sampean supaya apa? Supaya ansal hidayah sampai mati oleh hidayah si Gusti Allah. Kira-kira mati mesem. Karena gini kayaknya bukan mati mesem. Yang mana mangap tapi mesem, mangap apa? Itu ditutup cangkem enggak ide lo. Rukaya salah bahaya. Duh, mokoten Bu. Terakhir. Asli terakhir Bu, asli terakhir yang kira-kira kan Masya Allah. Beli setengah 11 pasti ini sih setengah 12 ini sih setengah 11 enak. Kebakin mah tekae. Lah, apa kurus derek? Iki rahasia hidayah sing Gusti Allah. Hidayah Bu. Pirang-pirang kelakuan Bu, nitipi anak bocah apa membuli, ngerti buli bocah SMP nendangi indase bature apa kangen indase sekarang makanya undang-undang pidana harus diganti apa malah tahun dipidana apa ya aja tadi walulas sebenarnya drop tuh kabeh bocah zaman sekian begitu Bu ngurusi anak Bu kula ngajar ning MI 20 tahun Bu ngajar ning MI madrasah ka 20 tahun iku kangenan bocah Bu apa lawang ditarik mancing ditarik metu tarik mancing tarik metu ucul gagangnya gagangnya ucul jarak kulaku siapa kue busung duduk kita itu gagang di tangan anak gagang di tangan mulai busung duduk kan ngomong busung mulai cangkem anak kesampean gagangan di tangan siapa kue cowok busung kok duduk kita itu gagangan di tangan anak semonong OTT ngerti OTT operasi tangkap tangan masih baik di ngaku makanya diajari apa diajari kejujuran anaknya kula dibiasakan mengucapkan terima kasih dibiasakan mengucapkan punten dibiasakan mengucapkan tulung ning anak kue tuh ngertos mukotan bosnya biasa dipayano ucapkan tasbih subhanallah ucapkan tahmid alhamdulillah ucapkan takbir Allahu akbar ucapkan tahlil la ilaha illallah bisa kamu penutup ya mau pakai dompet nih Pak Kubu bisa ucapkan tasbih subhanallah ucapkan tahmid alhamdulillah takbir ucapkan takbir Allahu akbar ucapkan tahlil la ilaha illallah konon ning anakku dipai kayak konon supaya kang barang kang manjinge suara kang enak bisa kayak konon bae por sederek moga-moga wonten manfaate mangga dongan nggih al-fatihah a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim
Alhamdulillahirabbil arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Allahumma shalli 'ala syafi'ina tuhna wa karimina wa maulana Muhammad wa sallim ala tabaraka ta'ala bi sadatina sahabi rajma'in Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiatan fil jasadi wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa taubatan qabla al-maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut wa najatan minan nar wa lafan indal hisab Allahumma lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama hasbunallahu lidina hasbunallahu hasbunallahu hasbi Allah man baghalana hasbi man qadana jalla haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim Allahumma ij'alna wa auladana min ahli ilmi wal khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wa dhair Allahumma arzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa amal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu alaihi wa Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh